Ming jamanyane kok le mlaku miring-miring. Abot. Lapis emas e. Waduh. Wong sak Bagong kok tuku jam lapis emas. Tak gorong dina wis biru saiki. Wae tegese kuwi ora lapis emas ming krum-kruman. Jam piro saiki? Tengah loro. Lah. Kok wis lagi jam 10 kok tengah loro. Ngono aku tak blandangke. Oh. Ngono wis ngerti nggone atret. Jam kok atret ora. Ono kawan Bagong keladuk gecul ku marucul. Jame anyar. Nggih. Ya syukur yen to kowe ngabdi ning Amarta isih mipik-mipik Bagong. Ora ketang mung jam. Pangestunipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma pendak-pendak menjenengan paring gaji kalian kula tertentu kula celengi. Iya Bagong kuwi becik kanggo dina sesuk yen kowe tuwa. Mekaten Bu Sinuwun. Bekti kula kanja nggih Sinuwun. Iya Bagong. Ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ponokan Petruk padha raja sak pratamu. Pangestunipun Sinuwun Ndorowati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana Petruk. Nun nggih sanget anggen kangge ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja. Mengentenipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sanget anggen kangge ndadosaken jimat paripe. Petruk kantong golong padha raja sak pratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sanget anggen kangge ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja sak pratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong. Nun. Kowe tak tuturi gelem ora? Perkawis menapa? Napa kula kleru? Napa kula lepat? Yen kowe kang rumangsani kleru mestine kowe tak benakke gelem jare kowe nyatane wong tuwa. Tur dasare kowe iki panakawaning para Pandhawa. Aja nganti sak tingkah lakumu gawe wiranging para Pandhawa. Cukup eneng negara Ngamarta, eneng Datul iki mau kang nembe wae kelakon. Nggih, perkara napa to? Yen ngadhep ana ngareping ratu kuwi nyembah laku dodok. Kowe tanpa nyembah, tanpa laku dodok, ratu tok jak salaman ki anggape ratu ki sanak kadangmu dhewe, kulawargamu dhewe napa piye? Walah, masalah niku to. Iya. Napa nyembah niku kudu napa? Lho, tudune kowe ngadhep karo ratu iku kudune nyembah. Lah nggih kula takon nyembah niku kudu napa? Nyembah niku ora kudu. Salaman niku ya memperlambangkan persahabatan. Kula niku kalih Sinuwun Prabu Darma Kusuma niku wis kaya napa nggih panjenengane dadi Nalendra menika nuwun sewu. Kula jak salaman kowe mboten duka kok sampean sing wong liya kok duka-duka niku jane masalahe napa to? Aku ngandani karo kowe men ngerti tata krama. Kula niki wis tuwa ora usah dadak dinahi tata krama, kula niku wis ngerti tata krama. Kula niku ya sekolah e. Kula niku ya lulus e. Lho. Kejar paket B. Ming lulus kejar paket B kok ngleleng ngono. Ora iki lho, iki lho Troy ana wong salaman karo Nalendra. Wong sing dijak salaman wae ora nesu kok wong kono-kono nesu ki maksude piye aku tak takon. Wis. Wis. Ndak dadi masalah aku ora seneng. Pokoke kowe ngalah wae. Mumpung aku bendina bar-belan lho iki. Iya. Bar-belan apa? Jam. Isih jam wae. Boyo wis togong mesake kancane ora ngene-ngene terus saben bengi pothok sesisih. Ya wis nek ora tak kandhani sakarmu, sak tingkah lakumu sakarmu. Nggih. Pun sampean mboten sah nyaruwe kula ora arep nyaruwe sampean. Ngoten mawon beres kok. Ning aku ki kandhani karo kowe. Niki mang buktekke. Sinuwun. Apa Bagong? Sampean tak jak salaman gerah penggale. Ora Bagong. Nah, rungokke. Wong sing kono wae ora gerah penggale, tenang-tenang wae kok wong kono-kono kok unggah-ungguh tata krama apa? Sinuwun Prabu Darma Kusuma ki malah justru ratu sing pancen ngerti karo kawulane, dheke dijak salaman kawulane ora nesu, disembah ya ora nesu, kuwi ratu sik merakyat. Ora kudu ratu kok disembah kowe, ora kudu dheweke sadar nek dheke dadi ratu ki mbiyen sing nyoblos ya aku barang kuwi. Iya Bagong aku matur nuwun. Sami-sami mboten dados menapa sinuwun. Iya Bagong. Koko Prabu nggih sampun perkara kaya ngono kok digawe perkara. Aku ki jane mingkun benerke. Ning kok malah aku
aku sing diwejang karo Bagong. Lah wong Bagong menika nuwun sewu, Piyayi Wasis nadyan kados mekaten menika Bagong menika wong pinter, Bagong menika ora wong cubluk, ya mung pasuryane wae pancen rada kuciwa. Ning nek pikirane nuwun sewu menika lantip panggraitane. Ya Bagong ya ora patek. Iki apik dialem ora gelem elek dilokke moh ki angel lho wong kaya ngono kuwi. Petruk, nun. Selamat tekamu. Ndara Werkudara wilujeng Bagong. Nun. Selamat tekamu. Nggih. Wilujeng Ndara. Yo. Prayogakno. Nun nggih sampun boten kirang prayogi. Bagong prayogakno. Nun nggih sampun boten kirang prayogi. Petruk wonten dawuh sinuwun. Padha raharja sapraptamu wilujeng dereng sambikala bekti kula kunjung nggih Den. Iya Petruk Bagong padha raharja. Nggih Ndara. Pun sawetawis mboten rawuh teng Karang Kadempel nyambangi para Panakawan. Iya. Pun wonten 3 sasi niki sampean mboten rawuh teng Karang Kadempel. Wah, wis Panakawan do golek papan pendelikan. Mergane ngopo? Sampeyan mboten rawuh teng Karang Kadempel niku sing dadi dayohe Semar Gareng Petruk Bagong niku mung debt collector. Ya sesuk aku tak tekan Karang Kadempel. Mengko tak rampungane. Alhamdulillah, Truk, beres, Truk. Petruk raharja sapraptamu, Panakawan raharja sapraptamu. Wilujeng Ndara Kulasewa bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kulasewa bekti kula kunjuk. Panakawan wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng para sowan mongko tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe apa saka diutus bapakmu Semar. Sampun kepareng matur, iya wis ndak keparengake matur sembah nuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klapa. Apunten ta mbok bilung wonten lepat kula nggih kula munjuk atur sapaduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kaya ora dadi ngopo Petruk. Ingkang sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Dipun utus Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene Panakawan, utusan marang jeneng sira. Bapak niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara. Bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras, kurang sehat awake bapak niku. Merga pun wonten sesasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah. Ming teng ngajeng griya, tenguk-tenguk, longok-longok, dicaosi daharan ora didahar, caosi unjukan ora diunjuk. Mongko nek dalu ya ora gelem sari teng lebet griya, anane ming kemul ngajeng griya. Nah, kahanane bapak sing kaya ngoten niku ndadekake bingung anak-anak. Gareng Petruk Bagong. Tumuli kula ngejak Gareng kalih Bagong sowan ngersani bapak, nanjeke kahanane bapak. Tumuli bapak kula tanting, ngono apa to Pak jane? Kok sampeyan legel-legel kaya ngono? Nek bapak duwe pepinginan kuwi paringa dawuh. Mergo anak-anak saiki wis mentas kabeh. Gareng wis omah-omah, aku wis omah-omah, Bagong wis omah-omah. Nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh. Kuwi jane apa sing dikarepke wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mergo urip ki cakra manggilingan. Biyen dek aku karo Gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak, ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak. Mula bapak paring dawuh, jane pengin napa? Barang kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel gelem dehem, kersa nyumet rokok, terus paring dawuh kali kula. Iya Petruk, bapakmu paring dawuh apa? Ngene ya Truk, ngene ya Reng, ngene ya Gong. Aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku. Aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa keluargaku. Aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban ya kuwi memayu ayuning jagat mbabar katentreman. Monggo sing tak mong kuwi para satria ing ngatetaken ati suci pepayung budi rahayu para kaya Pandhawa. Aku mapan ing negara Ngamarta kuwi tak niyati. Nalika semono aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang subur makmur warata tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha mat sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Aku seneng mula Ngamarta kuwi kondang kawenang-wenang ning sawangen Truk
Saiki Ngamarta dadi ora padha kaya mbiyen. Ngamarta kawulane padha regejegan, sithik-sithik padha bentak sirah, sithik-sithik padha gelut, mung perkara barang sing sepele. Mongko nggone regejegan kuwi ora kok karo wong liya, malah karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparu mung perkara barang sing sepele. Lah kanan sing kaya ngene iki tak anggap yen to Ngamarta ki menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral. Papan-papan pangibadan ora diparani, papan-papan pasinaon ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae, nek nganti Ngamarta rusak, gedene Ngamarta kuwi rubuh. Sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso momong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi, Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranataning hukum negara Ngamarta. Mengkono Petruk, nggih. Lah, sranane aku pengen bangun pura kencana, Truk. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat. Kok arep bangun pura kencana wis iso diwestani. Pura niku papan, kencana niku barang sing larang utawa kencana niku Mas Jamrut Hergeni menika wujudipun kencana. Apa ya Bapak iso? Gusik kowe aja salah tampa, Truk. Aku bangun pura kencana ki ora kok bangun papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Nanging aku mbangun pura kencana kuwi, pura kuwi papan, kencana kuwi Mas. Papan sing ngembane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem, tentrem, rukun, manunggal tetunggalan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang Panggraing Sinuhun Prabu Darmakusuma. Aku pengen ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pura kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten Bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petruk? Kowe tak kongkon sowane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Merga apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa kuwi sembaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Merga kawula ora butuh dibiyuki brana picis, kawula ora butuh dibiyuki bondo donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pangarepane, wekasan padha sengkut gumregut bangun praja, bangun negara Ngamarta saengga gegayuhan kuwi iso kasembadan. Ngaten menika keparingipun Bapak Semar. Mula kowe sowan ning negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe muyung dhateng jengandika sak kadang-kadang keparenga tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mastuti dhateng ngendikipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembah nuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula ngarantu dhateng sabdanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma. Petruk nun, gegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik ngono nggih. Nanging aku tak taren karo dulurku papat cacahe, merga Pandhawa kuwi 5, ora ming Puntadewa pribadi. Wah nggih monggo menika langkung prayogi. Mrika ingin dipun pestani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa kersa rawuh teng Karang Kadempel, ah niki ateges gegayuhane bapak bakal kasembadan. Werkudara, nggih. Si Adi wis midhanget ature Petruk. Wis, penemune si Adi piye? Petruk, nun, yen bapakmu bakal bangun pura kencana, kuwi gegayuhan sing luhur. Malah yen kepara matura karo bapakmu, yen butuhake Prabeya, butuhake apa wae, aja metu saka bapakmu. Ning metu saka Jodipati, aku ora bakal wegah cucul kanggo kasembadan gegayuhane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun Ndara. Ndara Janaka pripun? Petruk kanthong bolong ora ming Jodipati. Yen perlu akal bakal sak biyantu kelawan bapakmu, ya lahir, ya batin Petruk. Jan matur sembah nuwun.
Ndara kula Sedewa pripun? Petruk Kantong Bolong aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang, yen perlu sawu jajar kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu Petruk. Estu menika? Iya Petruk. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara nekul anu Sedewa. Iya Petruk aku ya ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayane bapakmu mau luhur Petruk. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Jan kelakon penjangkane bapak. Ngedokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kaliyan para pepundhen kula Pandhawa. Petruk dalem aja seneng dhisik. Lha lha pripun wong sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal kula kantun mangkat, ndara-ndara kula Pandhawa ugi kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik? Mergo bingung rasaku Petruk. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Lho. Sinuwun Ndarawati. Iya Petruk. Mula yen to aku nuruti karepe bapakmu, doh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngamarta kuwi mencla-mencle ora iso dicekel gunemane. Mongko rawuhing Koko Prabu luwih dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petruk, nadyan kuwi wong liyan kebrayan nanging yen to luwih dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur kula warga, yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pernatan negara Ngamarta mula ora kena diterjang sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu Panakawan Petruk, Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndarawati dhisik, mengko sawise kuwi budal ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Waduh. Gong, mulih le. Mulih piye? Ora entuk gawe. Kok sih iso? Kok iso? Lah iki sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh, mbutuhke pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Ardiasta ning Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok mbutuhke pustaka Jamus Klimasada argo ngopo? Ndarawati ketaman pegebluk Bagong, bisane waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Oh, piye? Dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta ki sapa sing dhisik didhisikke, sapa sing keri dikerekke. Mula wis ayo mulih. Ora usah dadak awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger, mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Sik terus, kowe arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk nek aku ki nek omong ya mek ngawur. Ning kadang kala omong aku ki sok bener. Heeh. Terus aku tak sik matur. Lah aku kowe pindah mburi. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Heeh. Aku nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki ning kraton Ngamarta. Wis ngerti? Ya. Alon-alon ya. Alon-alon ndak usah kuwatir. Iya. Panakawan Bagong arep matur apa? Ning ngenten sinuwun. Gandeng Petruk. Niku nuwun sewu, SDM-e rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mlethek pikire. Iya Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanesipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma supados atur kula menika kinarya panglimbang. Panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klintu anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, edian. Pek mau Gong. Meneng kowe madang wae. Oh iya. Rasa gagas aku kowe. Iya iya. Disekecake. Perkara apa Bagong? Nuwun sewu, Sinuwun Prabu Ndarawati wau paring pangandikan nek negara Ndarawati ketaman pegebluk. Iya pancen mengkono Bagong. Terus bisane waluya nirmala temah jati yen to ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara arep tok rembug kepiye? Sepisan
negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Nah, nuwun sewu. Sing jeneng Pegebluk utawa welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun ukumane sing gawe urip dateng papan sing ora gelem dielingke. Tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem. Mula kala mangsa Gusti paring pagebluk dateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya Bagong niku. Terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu sak ngertos kula lho ora negarane ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina sing dadi ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka. Negara Ngastina niku ora ke Taman Pegebluk mongko kudune Pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Ning kok tiba teng negara Ndarawati mongko Ndarawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna. Monggo Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Apa to? Apa to sebabe kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya Bagong. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Iya Bagong. Lah saniki pertanyaannya kuwi apa? Oh iya iki wayang ndeng lali aku. Aku kaya ning balik RK e, Truk. Balik RK wis ra ono, wis ilang suwe kok. Pedukuhan. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. Ha iya. Pok Giat. Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ke Taman Pegebluk. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngoten. Perkara mengke ke Taman Pegebluk saestu menapa mboten? Mboten masalah. Ning sing penting ditiliki riyen, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan gegetun mburi niku pun mboten nonton anu medeni napa jenenge ora ana asile. Udu hasil. Mboten nonton prayoganipun. Ketoke ya udu kuwi, Kang. Heeh, sik lagi mikir aku. Mboten nonton opo Bagong? Sik to. Anu napa ginanipun. Nah, mboten wonten ginanipun. Iya. Terus saniki kula tak takon. Pustaka Jamus Klimasada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok. Mboten namung pusakanipun Sunan Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang Pandhawa gangsal cacahipun. Ning niku pusakane bangsa Ngamarta, pusakane kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada menika para kawula badhe ketuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang ki apa? Ketuyang-tuyang ki apa? Pokoke rekoso lho, Truk. Nek bahasane wis dodong. Ketuyung-tuyung. Rekoso uripe, tanduran ora bakal tukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Klimasada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa ngibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ngoten. Terus saniki kula tak nyuwun prisa. Nek saniki terus ming dienggo tumbal. Monggo nggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Ateges pustaka Jamus Klimasada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Klimasada. Iya bener apa Kang? Mangke riyen kula dhewe rampung. Iya sakarepmu Bagong. Terus saniki perlu dipenggalih. Saniki perlu dipenggalih.
Nuwun sewu, saniki niku akeh wong nyilih anu nyewake sandangan wayang wong. Iya. Saiki akeh wong nyewake sandangan, akeh wong pinter sulapan, akeh wong pinter apus-apus. Nuwun sewu, kula mboten ngarani. Nuwun sewu, ya nek iki nek Kresna tenan. Nek udu, ayo. Upama niki panjalmaning mungsa. Niki panjalmaning wong sing ora seneng karo para Pandhawa mung arep gawe cintrakaning Pandhawa sarana nyuwun ngampil pustaka Jamus nyang Jimat Limasada. Terus Pandhawa kelangan pustaka Jamus Jimat Limasada. Terus wong sing ora seneng niku wau ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten. Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lair tok, ning paningal batin kedadi wong akeh. Amarga saniki akeh telik Mangendrajala ingkang badhe andusta pustaka Jamus Limasada, ming kepengin kenggonan pustaka Jamus Limasada nganti membo-membo sanak kadang, membo sedulur niku perlu dipenggalih. Sabab nek mboten ngoten, kula mboten truk, jojokane kon mandeg truk. Iya. Nek tak-tok aku omong wae. Nganti kentekan akal aku. Heeh. Nonton niku malah kira-kira pas ngoten niku dadi perlu dipenggalih ampun kok sembrono niku pusaka sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo sembrono nek nganti diasta Sinuwun Darawati siji jebule dudu Sinuwun Darawati ning panjalmaning mungsuh wis kebacut diasta panjenengan kelangan pustaka Jamus Limasada kapusan karo Sinuwun Prabu Kresna wah apa ora cilaka apa ora geger jagat Ngamarta. Manusmaning jajalanat iblis lanat sukertaning bawono. Wah, derajate ping batur kok drangap-drangap nerweteh kaya bedhek sing mundhep pategalan Drewi kok grojogan sapi. Bagong. Pono kawan Bagong. Biar kowe ora senengane gawe masalah saiki pikiran nang ngene iki. Truk. Ini truk gentenan gon. Emoh. Mau pindah ngarep saiki arep njaluk iki ana masalah masalah rampungi kowe iki nek omong celkap-celkop nek omong ora gagas natoni atine wong liya kok senengane waton jeplak cangkeme saiki rasakno kuwi piye Sinuwun Mandura nesu kuwi aku ora ngece Sinuwun Mandura kok aku mung ngarani Sinuwun Darawati ning kowe ngerti ya Sinuwun Darawati iki adine Sinuwun Mandura Sinuwun Mandura ki nek adine dingonokne kuwi dheweke duka. Saya tak takon karo kowe, aku adine sapa? Adikku. Kowe ora nesu apa? Ora. Oh, telek iki. Pahit kowe iki ora sebaya mukti sebaya mati nek carane ngono kuwi. Ha wis karepmu. Wis kono ditandangi. Aku ora ngerti masalahe kok. Bagong. Bagong. Noleh mrene. Jam pira ta iki? Ah, ora urusan jam. Yo jame anyar kok delek-delok nilai jam, delok-delok nilai jam. Kowe mau geneman piye? Kowe mau geneman piye mulo gak saiki kowe tak takoni wangsulana. Kowe mau geneman piye? Kowe mau omong piye? Lali. Wis ket mau le omong. Wis lali Sinuwun kowe ngino karo Yai Prabu Darawati. Kowe ngarani Yai Prabu Darawati ki panjalmaning mungsuh kang bakal mlebet pustaka Jamus Limasada. Ya ora. Kowe ngarani Yai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh sing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa. Iya apa ora? Iya. Wis domongi iya kok dadak iya apa ora? Iya apa ora? Anggepmu apa? Kowe wani ngerweteh gunemamu ngino marang Yai Prabu Darawati anggepmu apa? Mboten napa-napa. Kowe iki derajatmu apa? Kula batur. Yai Prabu Darawati niki ratu. Ing atase kowe batur kok wani ngino karo ratu. Nuwun sewu, sing kagungan asma Sinuwun Darawati sapa? Lho, Yai Kresna sing tak eceng meneng wae kok wong liya geger ki ngopo? Hah? Sing tak eceng meneng wae kok wong liya kok geger ki ngopo? Lho, aku kakangne. Tru, kowe kakangku ya, Tru. Udu. Tru. Emoh, ora melu masalah yo. Aku keweden iki, Tru. Syukur aneh-aneh ora. Engko jamku nek anggo perang mati lho. Mati tenan tok detikane kok bali mutere ngiwa. Ngiwa ya ben ora. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Darawati.
Tegese kowe wani karo ya Prabu Ndarawati padha karo wani karo Natamandura Prabu Baladewa. Ayo saiki kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Bali nang Karangkadempel. Kok kon bali niku pripun kula niku diweling karo Bapak Bagong Petruk kowe bali kena ning kudu bareng karo Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Tegese kuwi wangkal. Mboten wangkal. Ning mengkele bali tegese kuwi wangkal. Asal terserah. Sampeyan ajeng ngarani napa monggo mawon ning sing penting kula mboten ajeng wani karo sampean. Ning kowe wis wani karo aku sarana kowe ngunek-unekke Kyai Prabu Ndarawati. Kowe nguman-uman karo Kyai Prabu Ndarawati. Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Aku ora bakal awal yen to menjabut nyawamu yen pancen kowe suwijining abdi wong ora bekti karo Bendoro. Truk nyawa lho, Truk. Dur. Matur nuwun ya, Mas. Dapure. Lawan, jangan takut. Yes, tenang wae. Somong ra iso ngrampungi. Jam berapa iki? Jawa tetel tenan lho, Kong. Ora ngisu-ngisu ngarep omong. Mereka apa kuwi? Cross. Wo. Nyeketan ewu pamerke sing penting klip-klip. Sing penting klip-klip. Ana mutiara kudu mutiara kuwi meng imitasi. Petro, nun. Aku butuh karo Bagong. Bagong adik kula. Nun sewu. Nek perkara sampean belani karo rayine, kula yo belani karo adik kula. Ning kula pikir napa sing dingendikake Sinuwun Mandura utawa sing dikandhake Bagong niku kabeh nyata, kabeh ana buktine. Nyata ana buktine piye? Ndarawati kok taman pegebluk niku nek cara kula mokal kelakone. Tur langkung-langkung pustaka Jamus Klima Sada kok arep didadekke tumbal niku mongko nggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Niku kula ora gathuk, kula ora mathuk, kula ora condong. Mula napa sing dikandhake Bagong niku kabeh kula hitung-hitung pancen bener. Sinuwun ngamarta aja nganti sisip maringaken pustaka Jamus Klima Sada. Nek nganti kleru niki mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Wah, ladalah yen ngono wis pidak jempol karo adimu kowe ngetek senggeranggon nebu sauyon karo Bagong. Lho, niki adik kula. Ingkang rayu dunak-unekke kali Bagong kowe panjenengan ora trima. Apa meneh adik kula ajeng mang mateni sampeyan wis ngendika. Nek kowe ora gugu karo Baladewa, aku ora awel mateni karo kowe Bagong. Lah niki perkarane wis nyawa. Niki perkarane wis nyawa. Nek kula kelangan Bagong, kula lara ati kula. Kula ora duwe kanca dienggo gara-gara ya, Gong. Heeh. Rumangsane anggepe apa? Nyawa nggo dolanan. HP we mati do bingung golek ces-ces. Apa? Ces-ces. Ces-ces ora. Oh jenenge Tru? Mbok ora ngerti aku ora. Engko kandhani ya, Tru. Oh, engko nek bar perang. Ngono niku, kula saiki kowe bali yo. Bali pripun? Kowe bali yo kondo karo bapakmu. Kondo karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat. Semar ki mengkere karo bangun pura kencana ki bapakmu ki gablek apa? Kon ngilo karo gitahe, kon nyawang karo cengele. Wong melarat karo bangun pura kencana ki bapakmu ki ora nyawang karo kahanane. Wo la iki. Gong, siap. Oke. Dadi perang tenan iki. Oh, aku tak bali. Lho. Iki dadi perang kok aku tak bali wis dadi perang tenan. Wis siap, ora wedi ora usah kuwatir. Urip yo nggo ngopo bendina ming parani bang plecit. Esuk 2000 awan 2000. Sore 2000 sedina 6000 boros e, Tru. Ha kowe apa-apa tok kreditke kok. Mulane yo ngrekoso uripmu. Nuwun sewu. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong melarat wong ora duwe monggo. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong sekeng wong sing mung derajate batur monggo. Nek sampean nyandak bapak niki selain perkarane. Gitu perkarane. Nuwun sewu. Kula ora ngajeni karo sampean mergo sampean ora tata krama karo Petruk. Arep Petruk nimping kawula cilik sampean kudu tata krama karo kula mergone sampean kalah tuwa karo Petruk, unggah-ungguh tata krama dienggo. Ning sampeyan wis ora nggunakake tata krama, sampeyan nggunakake bapak wong kere, wong gedibal, wong 17, wong elek nyolok mripat. Kula ora trima. Lho, wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Apa dimasamu aku wedi karo kowe? Basa terus cerewet ngomong.
Nuwun sewu, kudune sampean tak basani. Ini mergo saka tekon sampean watak sampean sing ora wangun dibasani. Nuwun pangapunten kula basa karo sampean. Nggo ngopo kula basa karo Prabu Baladewa? Nek sampean senengane ngendak karo wong cilik, nek sampean senengane ngidak-idak karo wong cilik, sampean kok ngasake dadi derajat pangkate duwe derajat pangkat nganggo mekutha dijeluk Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Den. Derajat pangkat niku mboten wonten artine napa-napa. Sampean kali kula niku di mata Tuhan itu sama. Sing bedake men derajat karo pangkat. Derajat karo pangkat sampean sesuk ora nggo ngadep ngersane sing gawe urip. Bapak niku ya padha derajate karo sampean. Kalau sampean aja ngece karo bapak. Bapak ki nek gelem dadi dewa niku derajate luwih dhuwur saka sampean. Kok sampean ngunekke bapak kere, bapak gedhi bal 17, bapak wong elek ngelok mripat. Nika ketoke nika mung derajating Panakawan ning kae nika titising Sang Hyang Bathara. Sapa, Gong? Ismanto. Ngawur to. Sapa? Anu sapa? Ismidianto. Bu. Kok nganggo is kok? Heeh. Aku ya sok nyelok si is ngono. Sapa jenenge? Wah, sapa lare kok. Ismana. Udu. Iki cepet to dipikir ndak engko lele padu ndak selak ilang. Dipikir cepet Ismaya. Nika Sang Hyang Bathara Ismaya niku kakangne Bathara Guru. Nika nek gelem urip teng kayangan niku pangkate luwih saka sampean, derajate luwih saka sampean. Kok sampean iso ngunekke Semar wong kere, wong gedhi bal 17 wong elek nyelok pripat saka ndi? Saniki kula tak takon karo sampean. Sampean sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan dititipke Demang Sagopa teng Widara Kandhang. Biyen upama Demang Sagopa niku blaka, Kakrasana enten teng Widara Kandhang, sampeyan pun mati dirajang-rajang karo Kangsa. Bareng sampeyan saniki urip dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngidak-idak. Kok semangkean kok. Hah? Terus. Mulai pucet wong itu. Terus suarane terus nek kowe iso menang wah gleleng lho, Tru. Iya, santai wae kok. Aja santai. Sing tenanan kok santai. Ha iya maksud iki alon-alonan wae yo. Kok tak takon. Saniki manggenahke pripun? Ajeng pripun kula manut? Petruk nek wis kaya ngene, wis ora wedi apa-apa. Kula agal ya wani, alus ya wani, padang ya wani, petengane ya wani. Iblis lanat. Mboten iblis niku tenan. Tak gawe saya mboro. Sapa sing cilik gedene sangkul kadetaning Baladewa nang boyong pustaka jamus miang jimat lima soto. Napa? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadetaning Baladewa boyong pustaka jamus miang jimat lima soto. Piye, Gong? Sakuwi rasa suwaten. Saya mboro perang ya. Sakuwi. Wis to, ora masalah. Engko sing maju kowe. Piye? Wani ora? Aku rada tratapan nek wedi ora. Nek wani kok wani karo Sinuwun. Sampeyan ngunekke pripun? Tak gawe saya mboro perang. Sapa sing cilik gedene iso kuwi kaditaning Baladewa wenang boyong pustaka jamus lima soto. Oke. Semono uga aku. Sampeyan boyong pustaka jamus kelima soto. Manglangkai batange Petruk. Lho. Piye gelem ora? Moh kok aku ora. Aku mung tak omongke ben kowe cepet mati ndasmu kowe ora. Cepet mati. Dudu nang kene papane wong neter kadhe medal Jawi, kula dereke ndara medal Jawi. Yo. Lah iki Bagong ora metu kok malah neng kene. Mbok yo gek metu. Metu kok disusu-susu. Metu ya sak penake. Alon-alon ya suwe-suwe metu. Iya cahe dian. Omongane celekap-celekop. Semen. Niki kula men bingung Sinuwun. Bingung perkara apa? Petra wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Lah terus kula kene ngopo? Nganggur.
Monggo kula niku wonge ra iso nganggur. Terus karepmu piye? Kula sisan teng mriki golek mungsuh. Lho. Sapa sing arep mbok mungsuhi? Petro kakang kula, Baladewa kakangane Kresna. Kakang mungsuh kakang, Adi mungsuh Adi. Mbok ora aleman. Sampun. 11 kliwat 5. Jam bae rumah saya. Koko Prabu, wonten dawuh Bagong nantang kalian Koko Prabu. Lho, Bagong, non. Kowe nantang aku apa piye? Nek sampean selo ora ana acara. Oke. Lho, nek pancen nantang karo aku ayo mingowo ndene, madhep rene, aja madhep rono. Oh, siap. Padake wong loro saudon telu saurupan. Tak pikir-pikir tok sumbering perkara niku saka sampean. Lho, kok aku ngopo? Sampean nek ora negarane ketaman pegeblok tanggal lamun nyilih pustaka Jamus Klimasada. Kenapa geblok ora kuwi dudu kuwasaning Kresna, kuwi parenging sing gawe jagat. Mula aku ora duwe kuwasa nolak kalon pegeblok mau Bagong. Wis pokoke kula ngluputke sampean. Nek ana apa-apa Petruk nganti cilik lara gedhe tekaning pati. Ora ana wong sing tak incer selawane urip ana ing jagat kejaba mung Ratu Ndarawati. Lah yen kowe arep ngincer karo Ratu Ndarawati saiki sisan dirampungi. Oke. Padake wedi aku. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong Gandayuda. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Aja eman-eman. Metu jaba eman-eman aku. Rugi le rekoso. Werkudara. Apa? Mbak iki tulung geceken ndase iki lho. Ana-ana kawan kok bingungke kaya ngene mau jijak tantang-tantangan bareng jak metu jaba kok emoh. Asli aku nemu jaba aku. Teng mriki mawon diteter kadidene. Lho, iki kratone. Ha sing ngomong iki alas ya sapa? Saiki tak takon, nek kowe arep mani karo Kresna iki gamanmu apa? Lho, wani. Wong niku ora nganggo Adi Jaya Kawijayan, ora nganggo guna kasantikan, sing penting wani. Lah nek cara jaman saiki perang nek ming paitan wani wae mesti modar. Mergo aku duwe pusaka. Lho. Ya nggawa. Lho, mesti tak gawa. Wong pusaka. Apa upamane? Senjata cakra. Aduh. Terus aku duwe Sekar Wijaya Kesuma. Kuwi yen tak agem aku ora iso mati. Mboten aneh. Iya. Mbok aku njaluk. Lho, nggo ngopo? Nggon aku kerep mati e. Mbok tak ombene men urip terus. Kowe iki wong edan wong iki pusaka kok padake pil. Kowe berarti sampean iso tuku. Kok paham? Wis ora caturan. Gah karo kowe. Sono metu kono. Nggih, ngapunten men guyon sinuwun. Iya, aku ya ngerti watakmu kok nggih. Pun sinuwun kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Nune nggih. Kula tak medal jawi tak ngelekke Petro kok wani karo Prabu Baladewa mungkin ndak kualat. Iya Bagong sing ati-ati. Sampun nyuwun pamit. Surtiti ati-ati duga-duga digawa Bagong. Nune nggih, kula tiyang sepuh mboten sadelingke. Sina Ndarawati nyuwun pamit ngapunten men guyon. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nune nggih. Pun Den? Iya, sing ati-ati. Nune nggih. Pun Ndara Janaka? Iya sing ati-ati Bagong. Ndara Klasdewa nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati, Bagong sing ati-ati. Barise ya. Nggih, Ki Lurah ngatos-atos. WA-mu isih sik mbiyen kae to tase. Engko tak chatting. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Nek ana perlu apa to apa. Kowe ora isih nyinden to tase. Men aku kurang sinden barang. Nek kurang sinden tak pateni ning dalan kowe tak kabari. Wong edan. Sampun nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mengke nek kula mboten ngeleke Petro ndak malah ora rampung-rampung kedadeane. Pareng sinuwun. Iya Bagong. Pareng sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den? Iya sing ati-ati. Wong Petro niku nek nesu wis angel-angel kandhanane tenan.
Kandhane angel tenan Petro. Nek wis muni muring-muring wah, ning nek kula teka ceplakep. Tawane omongan. Petro nggih watake brangasan. Wah, wis pokoke ngeri lho. Kawon nganten mawon kula ndak crita ndak malah kedawa-dawa. Iya Bagong sing ati-ati nune nggih. Pareng nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik nune nggih. Pareng nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, yo sing ati-ati. Pun nggih Ndara. Iya sing ati-ati. Nune sing ati. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Pun ndak malah ora iso piye-piye. Soale Petro niku ana sunggilani tenan. Iya aku yo ngerti. Wah wingi bar ngembrukke pemean barang. Pun nggih sinuwun. Iya Bagong. Mangke ndak mboten kajen malangsung ingkang pun siancawi ya sinuwun. Iya. Saya ora cetha leh ngomong. Nggih. Pareng. Iya Bagong. Pun nggih. Iya. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Sayang wis ya. Iya. Tak metu tenan. Dameng bola-bali kok ndak do diarani aku ki kurang. Asale ngaten wingi nika. Kowe iki ngopo Bagong? Bola-bali kok ora tanggap ta iki? Kraton ki ora kaya resepsi ki panganan metu terus nang kraton ki blas wedang kowe ora ana. Mboyo 10 apa? 10 butir. Nyanyi menika ya ngendikane kaya ngoten lho. Kula meniku nek cedhak Bagong karepe arep guyon terus. Ampun, mengke ndak dadi ponokawan. Pun ngoten mawon nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Mboten sangang nggih gamelan. Iya. Wis pelit kabeh. Kowe Patih Andakawana. Inggih Ki Lurah. Kok sowanmu ora nang caket kono? Mboten. Mriku sampun kebak. Kowe nggodhet 200. Beto, badhe menone tak silih-sikik. Lah lajeng mangke ngunduraken njaluk Kresna. Oh nggih kestaken dawuh. Kae apa ora edan kae? Utang patih kok sing kok nyaur aku kae lho, nek ora wong nekat ora kelakon to. Wah, malah cilaka ta. Ngopo meneh? Dompet kula tiba e. Lho, dompetmu tiba nggih. Isine apa? Werna-werna, BPKB, sertifikat. Lah apa sedeng nang dompet? Kula lempet cilik-cilik mongko nek butuhke saya kan tinggal masuk bank. Oh, ngono to nggih. Ana dite ora? Wonten pira? Manut. Oh lah. Caidan wing arep njaluk meneh kok. Wis ora direspon. Nganggo cara piye-piye tetep ora ditokke duwite wis pahit. Yayi, kula wonten dawuh kok ora Bu. Samangke kula nyuwun pamit. Madhal paselan kepareng Paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Kula namung ngeman dhateng Koko Prabu Mandura. Ing atasipun langgati dhateng Ponokawan Petruk mangke mindak malasa dipun erang-erang dening para kawula. Kepareng dinten samangke kula nyuwun pamit Koko Prabu sembah kula ing nderekaken Jengkar Paduka Kanjeng Koko Prabu inggih Yayi. Samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen nelenging kalbu Gong ngandel ora merga saka omonganmu kriwikan dadi grojogan keguyon dadi tangisan nganti aku wani karo Sinuwun Mandura iki mergo mau mapane ning Datulaya nek nganti aku wedi karo Sinuwun Mandura wah wong sak Nayaka Ngamarta padha ngarani Petruk kuwi jiring getih wedi mati ning jane bareng tak pikir-pikir Petruk kok mungsuh Sinuwun Mandura iki padha karo timun mungsuh duren upama aku malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendhewa diwaneni karo Sinuwun Mandura mesti mudar tenan terus
Mulih wae yo Le. Mulih nanti? Mulih nang ngene bapak matur karo bapak. Nek para Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Terus nek bapak gelo atine piye aku tak takon. Terus mengko nek bapak kagol atine aku tak takon karo kowe piye wis coba. Monggo Semar kae wong do nyebut Samar. Semar nangis ki durung karuan atine sedih. Semar mesem ki durung katuan atine seneng. Bapak tok waduli Pak ora iso nggawa Pandhawa ngaturke Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel karo Pustaka Jamus Limasada. Bapak meng guyu. Ning atine bapak wah keloro-loro terus. Sapa ngerti iso ngerti atine bapak? Ngibarate kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Terus nek miturut kowe piye? Maju terus, pantang mundur. Mungsuhe Baladewa lho, Gong. Mungsuhe Baladewa, ora mung wong loro sauda telu saurupan padha karo awake dhewe. Mungsuhe Baladewa. Yo ngopo? Dheweke duwe pusaka. Oh ya duwe petrel. Petelku nek memungsuh nusakane Prabu Baladewa ki njur kepiye? Aku tak takon karo kowe kekuatane apa? Kowe iki nganggo iki ora? Nganggo. Tekan kene nganggo ndas. Tenan padake apa? Terus saiki aku njaluk iku bertekelmu carane piye? Nek cara aku ya, Tru. Semar iki sapa? Semar iki bapak. Bapakmu apa bapakku? Bapakku ya bapakmu. Semar kongkonan anak berarti anak dipercaya karo bapak. Nek mestine sing dikongkon anak mbarep ya kuwi si Gareng. Heeh. Ning mergo bapak wis ora percaya Gareng, percayane karo Petruk karo Bagong. Mula sing dikongkon Petruk karo Bagong. Terus nek kepercayaane bapak ki tok sepelekke, kowe mulih ra iso mboyong Pandhawa. Kowe saiki tak takoni nek dadi Semar kowe gelo ora? Lah aku nek dadi Semar nek kongkonan anakku aku gelo. Nah, artine bapak ya kaya ngono kuwi. Artine Semar ya ngono kuwi. Terus iki piye? Baladewa diadepi. Kowe mung tak kandhani to. Kowe iki mung tak kandhani. Sinuwun Mandura dawuh karo anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Tak tonton saka kadohan dawuh anak-anak Pandhawa kon nyekel karo Petruk. Mosok aku kon perang karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja. Lho, justru malah kuwi luwih gampang. Kok luwih gampang? Kowe bayi wingi sore. Sing bayi wingi sore Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Sena. Kok wani arep nyekel karo kowe? Aku wong tuwa kok wedi karo bocah-bocah. Wis kowe arep mulih-mulih ya. Lah kowe arep endi? Aku arep lunga. Lho. Ora methuke putra-putra Pandhawa. Lah kowe ya ora methuke kok. Masa kon methuke dhewe? Mati wong loro, mukti wong loro, Tru. Oh iya, wis niat tenan iki. Niat tenan. Pokoke nek sing tekan kene sapa wae arep nyekel karo kowe, arep nyikara karo kowe, arep merangket karo kowe, diwanani. Kowe iki menungsa udu kewan. Oh iya, iya. Ngono kok jireh ora. Lah kowe, lho aku nek kowe wani aku ya wani. Nek aku wedi, aku ya wedi. Wong ora tau duwe pendirian to kowe. Aku wis kelangan pendirian kok, Tru. Wah, jan angel banget omong karo kowe. Ya ora usah omong. Lah kancane meng kowe kok ora omong karo kowe, omong karo sapa? Aku yo ngewoke kok. Terus saiki piye? Ngene wae. Kowe engko sing rembugan. Nek kira-kira kowe wedi perang, aku tak ning mburimu. Aku mergo nek omongan ki sok atos. Mengko ndak malah ora prayoga. Dijak omongan apik-apik. Engko nek Antasena, Gatotkaca, Antarja ki tetep arep nyekel karo kowe, kowe ora usah temandang. Sing temandang kowe nopo piye? Lho. Wani wae, Gong. Weh. Aku ki aja kok menungsa. Nek pancen pahit aku bener, Tru. Aja kok jamak lumrahe titah. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, cangkeme sing apik lho. Nek dewane mudhun tenan piye? Wani tenan apa? Wah, iya. Ah iya. Ya aja. Aja kok menungsa. Demite aku ora wedi. Ganti demit. Mau dewa kok saiki ganti demit. Sok ketrucut te cangkem putra. Ngono nek Bathara Antrada medhun tenan, Bagong wani karo dewa banjut kowe modar tenan aku. Ah iya. Ning wani tenan, wani tenan. Aku tak tengok nang mburimu nek kira-kira aja ora kena jak guneman, aku disasmitani Tru. Jawilen tak sikat kabeh. Wah iki senengku ngejakku iki nang kene iki. Asli lho, asli. Rasa kuwatir. Ngapusi wak kepruk watu siramu beres. Aku tengok nang mburi. Ya kene, tengok mburi kene kok nek ana sing teko tak
tak jai rembugan apik-apik nek kira-kira ora kena kowe tak jawil kowe sing kemandang karya. Siap. Asa kuwatir ala dene mantan gendro terminal. Name mungsu anak-anak Pandhawa wis pira banggane. Tengok buri kene kok. Oke. Teko tenan lho, Gong. Jaman aku tak udut sik. Ya. Antasena kecil. Iya. Ora usah sumbar sik to sing dadi nyatane sik. Ora usah kuwatir, santai wae pokoke atimu digawe tentrem omongan sing apik nek kono ora iso jak omongan sing apik-apik langsung aku tok jawe lak sikate saka kene. Ya. Ngomong apa Bagong? Takoke, Gong. Aja bloko lho. Ya. Tak omong kene ndupak ndurung to sino. Tak keprok watu ndasmu lho to wae. Engko nek wis gelut wae. Oh iya. Mboten omong napa-napa. Ndurung to sino latarke bekti nggih, Den. Ya tak tampa to pangestuku tamanono ya. Nggih, sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Ora wong mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk. Nggih. Kowe wani karo Sewa Mandura ya. Nun, kowe wani karo Sewa Mandura. Lho nggih. Nganti Sewa Mandura nganake sayembara perang. Bener apa ora? Leres. Kowe arep ngleboni sayembara perang tegese kowe wani karo Sewa Mandura. Nggih. Nek ngono bener ngendikaning Sewa Mandura. Kene ulungno tanganmu tak bonto, tanganmu tak krincung sikilmu Petruk kowe abdi sing ora manut karo pernataning negara Ngamarta. Manut tak lebokke pakunjaran. Lho, kula ajeng lebokke pakunjaran. Yo. Ora ming kowe, ning kowe sak bagonge tak lebokke pakunjaran. Gong, ayo, Gong. Gong. Sik, wetengku lara Indra. Lara kenapa? Mbah iki kok mak cenut ngono. Aduh tekan kula ngati ya, Tru. Terus piye? Ngaso sik, nganu tak ngaso dijak omongan ya. Ya. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikate. Oh iya, pirang dina? Emang sedela kok. Oh iya. Tak olesane minyak solar. Gampang kok solar. Bagong kenapa kowe? Mboten ngerti. Lara weteng. Ora weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok lara weteng. Enggak niki anak kula niku seneng dadakan. Nuwun sewu, Den. Nek sampean arep mbondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nuwun sewu. Panjenengan nampa lapurane Sinuwun Mandura, ning kudune sampean niku nek kepengin adil ya nampa pelapurane Petruk. Kedadiane kaya ngapa? Kok nganti Petruk nganti geger karo Sinuwun Mandura. Lah kedadiane piye? Sampean purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Ning ngoten kula tak jujur karo sampean. Kula wani Sinuwun Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani, ning kula mbelani karo Bapak utusan karo Petruk karo Bagong teng negara Ngamarta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada sareng kalian Pandhawa 5. Ning saderenge kula sowan Sinuwun Ndarawati wis rawuh Sinuwun Ndarawati kepengin nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal wadaling praja negari Ndarawati sing ketaman Pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula. Pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielekake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku. Ning kok Ndarawati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok taman Pegebluk niku apike diteliti dhisik. Angka 2, ya ta nek nganti Sinuwun Ndarawati niku Sinuwun Ndarawati sing saestu nek palsu. Monggo Pandhawa wis kebacut kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Monggo Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong karo Bagong menungsa ora tatanan dapure kaya ngono wae ngina karo Yai Prabu Ndarawati. Ngoten niku persis. Terus kula ya omong kula ora ngina, kula niku ping Bagong niku ping jlentrehke tur dasare omongane Bagong niku bener. Petruk, bali yo. Lah kula bali kan ngopo? Kandha karo bapakmu.
Bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengele. Semar ki kere arep mbangun pura kencana ki sing nggo ragat apa? Gablek apa? Ngono kuwi persis. Terus kula muntap. Lah bapak kula niku lho, bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap, asli kula ora gawe-gawe. Aja kok DC karo wong, bapak kula niku mlaku jegoke kirik-kirike tak beleh. Niku saking tresna kula karo bapak. Bapak deneke kaya ngono kula nesu. Ayo saniki sampeyan ana wis geger ngoten nika, ora usah kula critake sing ado-ado. Terus dheweke saya mbok sapa sing cilik gedene sing umur kadekdaning Baladewa. Menang bayang pustaka Jawa Semyang Jimat Lima Sodo. Petro ditantang. Oke, medal Jawi. Bareng metu njaba. Dadi kowe lewani karo Siwa Mandura ki belani bapakmu. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Nek ngono tak pikir-pikir tak pitung-pitung bener kowe mbangane Siwa Mandura, Truk. Ah, kene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Mari. Ngentut matus. Langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah Ndara Antasena gelem nampa kok. Wah, ya syukur. Piye didupak saiki apa? Aja. Gayamu arang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ora. Ning kowe aja seneng-seneng, Truk. Sebabe sing goleki kowe ora mung aku, nek aku wis ora jak rembugan. Sing goleki kowe Kakang Harukaca. Lho, Ndara Harukaca? Iya. Nek kae mesti ora iso jak rembugan, kowe mesti diajar. Waduh, mati aku. Duh kok migren ya aku, Truk. Kok ngono pecandase ngono. Wong anggere ana masalah kok migren wetenge lara, ndi sing boyoke kumat, ndi sing kencing batu. Ah, leman ora. Senengane. Nek tentrem waras nek ana masalah gering menungso apa? Sehat ora? Sehat. Wis ora arep lara. Ah ngono, apa-apa dihadapi wong loro. Lah terus kula ki pripun? Kowe tak jaluk aja wani karo Kakang Harukaca ya Truk, menggono lemu dadi abdi. Lah nek kula niku diajar napa kula ora arep bales? Kowe aja kuwatir. Nek kowe diajar tak bilani. Carane nek kowe loro tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Nganggo sungutku iki. Iki tak peres iso nggo nambani wong loro uripke wong mati. Anu wae Truk kon netel wae. Mangane wirawiri kuwi tok buntel plastik tok gawa malah kowe digdaya. Pripun ditetel mawon gundule atos sapa sing aku netel? Niki. Ora aku mengigo kok. Aku menganu kok jenenge inisiatif kok ora karo netel Petro senengane ora. Wah nggih derek mawon. Ya ngono ya. Nggih, ning aja males nek diapa-apake. Nggih, manut wis pokoke totoh raga tak totohke. Wis ngono wae. Nggih, lah sampeyan ajeng tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan nek ambles bumi kula le nyeluk pripun? Selak modar. Sampeyan ra jedul. Bagon kok ngejruk bumi ping 3. Aku metu. Gong, ngejruk bumi ping 3 Ndara Antasena metu. Nek aku bahaya. Oke. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis. Kanthi ya jer basuki muga-muga slamet. Nggih. Ono apa Bagong? Anu mung jajal kok wedan. Engko nek ora metu terus. Ha iya. Iwas digejluk ping 3 ora metu ana. Gelo. Ha iya. Ha iya ta? Kadang kala ya ora nganti ping 3 wis metu. Ha iya. Kowe. Ngene kok notok iki ora. Ndara Harukaca tekan kene aja dilawan ning pokoke ade gawe cara piye Ndara Harukaca wedi karo awake dhewe. Nek dheweke ngantemi awake dhewe Ndara Antasena dundang gong. Oke, wis rasa kuwatir wis entuk beten. Entuk sing ngayomi rasane kaya wis pading kae, Truk. Ha iya. Ketonto kowe ya, apa ora?
Tru. Nun. Karo Bagong. Nggih. Modar iki, Tru. Santai wae, santai. Santai piye? Iki cilakane nek sing dipotol ndase aku. Sing gedruk lemah sapa? Ayo aku no, kowe dipotol sik. Aku arep gedruk lemah potol Rundara Gatotkaca ora ana sing gedruk lemah. Kowe kan aku almarhum. Ora sapa ditogong kuwi pikiran iki sing aman-aman wae to. Aman-aman wong aku ki ngenae penemu aman-aman. Tru. Nun. Ono Bendoro teko malah omongan karo adine. Ini ngapunten Bagong kok sing marahi. Ngapa? Kurang marahi apa-apa. Kuwi gatosipun napa Ndara rawuh mriki? Modal sirahmu. Menengo. Motol-motol ora. Motol po macuk. Anten apa, Den? Pedro. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Oh nggih. Ning lek kula wantun niku perkarane Ora usah dadak matur akeh-akeh. Cetha kowe wani karo Siwa Mandura. Pedro. Aku ora sudi duwe abdi sing wani karo Bendoro. Aku ora sudi duwe abdi sing ngorek-orek marang pasuryaning Bendoro. Ing ora bakal ilang selawase urip. Kowe nyamah asmaning Prabu Mandura. Padha karo kowe mirang-mirangke Gatotkaca tinimbang aku duwe abdi sing wawatekane kaya kowe. Mapano ketok pancat pundhamu tak jebol dasmu. Untapke nyawamu marang kayuwanganing Bathara Yama Adipati. mak teratap kula, Den. Bareng sampeyan ngendika Petruk, mapano tak pancat pundhamu tak potol ndasmu. Mbok nganggo tepo-tepo. Kula niku wis tuwa lho, Den. Kula niku rambut kula wis werna loro. Sampeyan niku isih enom kok ndas-ndaske wong tuwa sak penake dhewe. Nek sampeyan ajeng mateni kali kula ora apa-apa mang mateni wong dasare Petruk niku urip sing dinteni napa? Ming ngantri modar. Ning mbok iso omongane ora kaya ngono kuwi sing apik. Ngopo to nek apik iki? Satriya weton kayangan putrane Ndara Werkudara kok omongane sak penake dhewe ora. Nek krungu piye akeh didomestani. Gatotkaca ki lan ditata krama, Gatotkaca ki lan diunggah-ungguh. Biyen dek cilik dimong karo Petruk, didulang karo Petruk, ditutuk karo Petruk bareng gedhe ngunekke Petruk ndase arep dipotol. Sapa sing isih? Malah ngunek-unekke karo aku. Ngunek-unekke mawon, kula ngunek-unekke sampean niku pun bener. Wong kula sing ngomong sampean. Sampean niku sing ngomong kula. Mula nek sampean ora bener kula wajib ngunek-unekke sampean. Ati kaya ngono wae sampean. Loro ati kula, Den. Kula iki wong tuwa. Lha nek omane ndi anak bojo, monggo kula ya wis peputu. Nek kaya ora loro atine. Madang po, Tru? Brek. Iki sampeyan ae dhewe. Nek arep mateni mang pateni mboten apa-apa. Nek rasa ngucap sing arake ati. Gatotkaca. Ora krasa aku bareng gedhe kok watakmu kaya ngene. Kowe satriyane negara Ngamarta ning ora iso gagas. Apa sing diomongke Prabu Baladewa iki bener apa luput? Ora mbok teliti dhisik. Terus ujug-ujug sampeyan ajeng mateni Petruk. Ya nek Petruk niku salah, nek bener. Ini kula lara tenan dari lu wong kula diracang-racang nganggo tombak dada kula. Niku makaruan rek ngrasake ning bareng ming disuarani kaya ngono perih ning ati perih. Banget. Sampeyan mbok kelingan biyen jaman dijedi niku sing ngetutke sapa? Sampeyan dicemplokke teng kawah kula niki mloya-mlayu teng pinggir kawah nganti sarung kula kobong. Seprene jari arep ngijoli cap gajah duduk. Tak enten-enteni sing teko ming cap tikus duduk. Apa wangon ya ngono kuwi apa nepati janji. Ora ati kuwi. Pun mang pateni kula. Mang pateni. Ayo iki tangane
tangane gek nggo motol. Aja meneng wae. Kula wis ikhlas mati saka tangane Ndara Gatotkaca. Kula ikhlas mati saka tangane bendara kula sing kula tresnani, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Pun gek mang pateni, ning mang titeni. Sukma kula ucul saka raga, ditampani teng swarga. Mesti ditakoni karo simbah sampeyan. Simbahku sapa? Mbah Mul. Ya Ndara Pandu. Ndara Pandu Dewanata. Ya kok. Kowe ngapa nangis? Aku arep kelangan kowe, Tru. Oh, genah utangku ra kesaur. Kebanget tenan. Bapak tadi sapa kula ucul saka raga tekan swarga takoni Ndara Pandu lho Petruk wis mati. Nggih, pun entek batrene. Kok ora dices mboten wonten cop-copan. Sapa sing mateni Petruk? Putu sampeyan lho. Putuku sapa? Atmajane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Lah kowe salah apa? Kula mboten salah, mboten luput. Prabu Pandu mudhun saka swarga goleki sampean. Ora nrimake pakartine sampean. Bapakmu wae karo aku rong tau ngunekke apa-apa. Rong tau ngunekke ndasmu. Nek ngeplak kulino. Nek kula dikeplak ora apa-apa mergo keplakan Ndara Werkudara niku ana hargane. Sak keplakan mesti 150. Mulane ora dikeplak kula meniku mesti nyoroke sirah kula takon ngeplak. Lha nduk sampean. Anak Ndara Werkudara kok arep motol sirahe. Tru. Kita ora berhasil. Ayo mlayu wae. Meneng wae ra cerewet dulang sandal cangkemmu wae. Wis santai wae kok. Aku wis melu nangis lho, Tru. Tru, aku arep kelangan kowe, Tru. Ikhlasno, Gong. Ikhlasno. Aku tak mati dipateni Ndara Gatotkaca, Gong. Wis kowe ora usah wedi. Ikhlasno. Aku titip bojoku karo titip anak-anakku sing isih cilik loro kae. Nek takon bapane wis ora ana. Bapane mati dipateni Ndara Gatotkaca. Engko nek aku anakku takon Ndara Gatotkaca ki sing ngendi? Tuduhno ya, Kang. Wis minggat wonge. Wis oh. Wis. Kok malah lungane kok ora aku madhep rono ya kok. Ndara Gatotkaca ki ora welas karo kowe. Welase karo anakmu. Ngomong-ngomong anakku sing cilik-cilik, anakmu sing cilik sing ngendi to? Wis gedhe kabeh to? Heeh. Kamu ni anake cilik loro. Anak terpelu kok. Omah kok. Udus kowe. Mangkel aku. Aku ki mau nek muni takon anak sing ngendi? Ana Ndara Gatotkaca iso ora rung lunga lho. Ha iya. Untung kowe meneng wae. Kowe nangis bareng. Heeh. Aku ya melas terus nek kowe mati. Ha iya. Wis beres pokoke. Heeh. Kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Antarja? Heeh. Tandangi ya, Kang. Weh. Kowe wae. Aku ngopo? Aku kan meng pangombyong. Pangombyong. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Oke? Oke? Ayo, salim. Yuk. Emah. Ayo to. Mengalahke Ndara Antarja kok. Ndara Antarja ya ampoe. Ambu kae nek mungsuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngasuh. Duh, ngrekoso iki. Nek Antarja teko tenan.
Bagong, nun. Petro ndi? Mboten nonton. Belis. Yes. Penjuto. Truk. Ya melu tengok-tengok nang kono ya. Emoh. Ya ditandangi dhewe. Kancane ya, Truk. Ora apa-apa, anggere kowe wani kok kono iki kaya aku mau lho. Aku ora duwe aji-aji apa-apa. Ora duwe kekuatan apa-apa tak waneni kok kowe iki jirih ora. Pokoke anggere tetek wani carane piye carane pokoke ditokke. Oke. Wis kono dinteni kono. Ngaso Truk nang nggon sing ya ndak awake ireng. Ya. Tandangane sapa sing arep mateni karo kowe mungsuhe dajange Bagong. Iya, ajange dadakku. Iya. Tantanane nang kene ya, Truk. Kunjang kanjing langit kelap-kelap katon lergin kami ngerisang mawe gandrung Bagong enggak darantar saya iya kok dadaan rawuh jedul saking jeron bumi goleki Petro goleki Petro nanti ya goleki Darantarja ora keplak sirahmu lho kowe omong nek Petro ora ana ngono omong nek Petro ora ana engko ngapusi sing nanggung dosane aku oke nuwun sewu Petro mboten nonton kowe mbudheke Antarja kowe bar omongan karo Petro aku krungu krungu goblok banget nah drang kau kuwi omongne kae mau nek iso alasan liyane to nika wau radio ngono wah nding sampean krungu napa kowe omongan karo Petro kula omongan karo penyiar radio nika sanes Petro nanti Petro pun bali kowe ngapusi karo aku kula tak takon karo sampean goleki Petro ajeng napa Petro arep tak rangket gedene Petro arep tak pidono ulungno Petro tinimbang kowe sing tak ajar lho kok njur ngembet tekan aku piye iki aku arep tak ajar salah apa ya Jo lho kok Jo piye jenengmu sapa Antarja tundang Jo ora gelem kok ngundang Antarno ya kowe nderodo ana Antare wah edan ngomongan karo wong edan aku ya omongan karo wong waras Petro ndi Petro ora ana domonge Petro ora ono yen ngono kowe gandine kowe tak cekel weh lah carane sapi jagalan dhisik Antarja nek wis tok jagal aku arep tok bleh sakaremu arep tok kapak-kapake sakaremu wani karo Antarja apamu sing tak wedeni wilah dalah lagi iki Bagong kok duwe kekendelan sing kliwat lho nyepelekake kowe rumangsane pajake Bagong wis kondang kendel tak omongi saya nek utang aku kendele keliwat tanpa nganggo petungan anakane pira sing penting dapat uang dulu maka dadi kowe kok nantang Petro kantong bolong Petro iki kakang kowe Petro iki masuk angin kowe tak tileki tak keroki tak blonyo minyak angin skincare ngarani kowe kleru kok mempeng kowe lho fresh care wah berarti sok tuku iki nek sisikmu nglothok tok blonyo serius karepmu kowe ora guneman karo
Petruk kowe masuk angin tak tambani kok mati diame-ame. Sermu piye? Kowe ora menehke Petruk lakon tak katutke dosane. Oke, ora wedi aku karo kowe. Apa dianggep Bagong wong loro saudon telu saurupan. Antasena Gatut kacahe mundur mungsuh Bagong. Apa meneh ming kowe jaja. Wila keparat adiku Dimas Garukaca Dimas Antasena kalah karo kowe. Lho, seksine masyarakat sing padha mresane iki wedi kabeh aku. Ora ana sing wani aku. Iki sing tuwar nyoba karo kagedayane Bagong. Ngaja apa kowe tak ladeni legane atiku. Ora minggat kene marganing patimu. Jo. Kowe ngerti iki anak sapa? Iki anak Semar. Semar Sang Hyang Semaya. Semar ki ya menehi kadigdayan karo Bagong. Nyole kowe tak nehi kadigdayan. Ning kadigdayan iki aja tok gunakake nek kowe ora kepepet. Nek kowe ora kepepet wis ora ana dalan aja tok gunakake. Nek pancen wis ora ana dalan kowe minggok gunakno. Mergo iki digo ngayomi karo uripmu. Sendika Pak, aku muni ngono. Terus langsung dinahi aji-aji ngono. Aji-aji tau tak gunakake. Nalika aku nglamar bojoku. Karo wong maratuwane ra entuk, maratuwane tak tamani aji-aji sirna marga laryu loro. Iki arep tak gunakake sik kedua kali kanggo kowe. Kanggo kowe wong Sarja. Penyakit kowe. Arep tak gunakake kanggo kowe. Arep jajal apa piye? Sawangen epek-epeke Bagong. Sawangen. Iki nek nganti wis abang, nek kowe ora mandeg mesti disemprit polisi. Waduh, cakae nek omong ora tau iso serius e. Iki nek wis abang tak tamake Gunung Jugruk Segara Asad. Iki wis bola-bali tak nggo tak coba. Epek-epekku ki nek wis abang tak dumukke gunung we Jugruk. Tenan aku ora marah, ora main-main. Ping tak dumukmu ngono wae Jugruk ngiwah Jugruk nengen ra karo-karuan. Asli kowe. Gunung apa wae wis. Aku ora main-main nek percaya iki. Tenan aku ora goro. Ana meng kowe pamer duwe pusaka aji-aji sing soto tamake Gunung Jugruk Segara Asad, ora meng sak gunung. Aku loro. Sak dumukan ki loro. Tenan aku ora main-main. Arep nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Iki tak dumokke tang dajamu ora jemblong tekan geger aja tundang Bagong. Kok ora wedi iki? Aja ngalamun. Aja gagas aji jaya kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Anjajal ye. Njajal apa piye kowe nyembur sik, nyembur ngono. Upasmu tokno, nek nganti iso gawe mlonyoh awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu ora amblong tekan mburi sirna kang sire kena. Merga layu aja dundang anak Semar sing ragil. Kowe lah meneng wae. Iki marganing patimu keparat kowe. Piye, Gong? Meh ra sukses e. Aku ora sukses piye? Aku ya arek kaya apus-apus kaya kowe. Heeh. Aku tau dikaya Aji Semar. Iki tak nggo ngrayang gunung kowe Jugruk. Wah. Lengkai kapan nih? Oh suwe kowe ora pas ra ono kowe. Kowe nglimpekke kowe kok kowe ndak meri. Aji-aji apa jenenge? Ora tak ngerti. Rahasia iki. Oh iya apa kok? Wah, asli aku ora goro. Tenan. Wis ditautuk jajal. Wis bola-balik. Ora ana mungsuhe wae tak nggo ngrayang tetepan asmen. Cah nekat kok aku. Terus tak iki nek nganti wernane abang tak dumukke dadamu jeblong tekan geger. Wah. Elok.
terus ndoro Antarja mlayu. Ngeleng ki apa, Tru? Bolongan cilik kok sedeng gede ya, Tru? ah iya mbuh Ngomong pasak gangsir lho. Elastis wae ya, ora ngerti aku ora ngerti nek perkara kuwi ora ngerti tak uyuane Patro men met aja engko nek glageben kaya jangkrik kae rasa duwe ra kowe senengane wit gong kae kok ana sing joget-joget kae sapa kae endi e kae Patih Mandura kae sapa Udawa Patih Mandura kok Udawa Wan Prakuta Rawan arep tak tamani gununge ngawur ora dinteni kene nek kira-kira arep ngajar rak dhewe polo wong loro iya men tekan kene gong Weh, adalah lagi iki aku entuk dawuh saka Kanjeng Sinuwun Prabu ing Mandura kon nyekel wong kentir-kentir. Wiwit nampa dawuh wae ora iso ngampet guyu bareng weluh rupane Petro karo Bagong. Waduh, watos wetengku malah. Petro nggih. Ndara Praguta. Wae Bagong ngece we. Wong kok patih kok senengane guyu lho. Sarape ketawa wis kena kowe. Mbok ya wis ben to Gong wis senengane wong karemane dhewe karemane guyu kok ya. Enten apa? Nduk, Nun. Aku didhawuhi dening Sunan Prabu Mandura. Kenapa? Nyekel kowe. Lah kula salah napa? Ora asal takon salah kok cekel engkuk-engkuk. Wah dengkek cengelmu. Mudar. Oh, ambok nggih, nek iso. Nek ora iso nyekel Petro, kosok baline lho. Sampeyan sing kula engkuk-engkuk karo Bagong. Heeh. Risiri santai lho. Lho. Ngopo kowe? Manuke engkuk-engkukan ngono kae. Ora, iso manuke engkuk-engkukan. Mang Cobi, wani ala sing tak wedeni apamu? Wo, ora minggat lakon candhak dening aku. Sampeyan mungsuh petuk kewirangan, Ndara. Ngapa to? Tak kira Praguta jengkol ngono.
Mati aku. Woi. Aduh. Ayo Kang, ya wah. Sribawa Dewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Jinawi waladal gugu karepe dhewe. Waduh Petra Kantong Balasa nyas Maranata Mandura Prabu Baladewa saya ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa. Petra kowe mbubarke lancur-lancur Pandhawa Nata Mandura ora mikir gretek nenggala jeblok cacamu werpalan. Bos. Aduh kesel kan. Walah ora ngerti siwun Mandura kok duka tenan. Petra Kantong bolong ora minggat saka negara Ngamarta gretek nenggala jeblok ketemu slonong. Nenggala gedhe banget metu. Murup sak obor pucuke. Iki nek ora mulih neng Karang Kadempel modar tenan aku. Aduh. Gong. Delok ngapura ya Nek. Aku lali nek ngejak kowe, Gong. Monggo kowe nek mlaku pupumu mlicet. Apa meneh kon mlayu, Gong, kowe mesti konangan Baladewa. Iki Bagong adine Petra nyunyuk nenggala. Modar kowe. Loh, Gong, ora mati. Kowe seneng ya nek aku modar? Aku ki takon kok. Takon. Kowe iki sing ora ngematke karo kahananku. Perang dialem-alem kok bareng melayu kok aku ditinggal. Baladewa nesu. Iya aku ya weruh. Petra Kantong bareng ora minggat saka negara Ngamarta gretel nenggala ndasmu. Kowe klepat melayu aku bingungi jajaki arep ndelik nanti iki. Terus nyengklak ojek aku. Ngojek? Walah mesa ora slamet, Tru. Tukang ojek montore Yamaha 75.
Terus wah wis suarane mbrebeki wong sak desa mlakune ming 20. Mengrinding nganti diselip Baladewa. Untung ra konangan ya kok. Aku kuwi bejane nang kono kuwi upama ngerti aku ngojek Baladewa ngerti omah ya iki Bagong dadak ngojek barang modar sak tukange ojek. ah iya. Loloi nenggala. Alhamdulillah selamat tekan kene aku terus. Ya syukur. Iya iki. Ayo mulai saiki nyemelangi tenan. Nek ora mulai cilaka tenan. Nah aku nek mbangane mulai lu wong modar kok, Tru. Nah aku lho Mergane. ngene. Hitungane kowe nek wirang kuwi selawase urip wirang, Tru. Merga wirang kuwi ora bakal iso ilang. Nek konangan perkarane utawa kelingan perkarane wirang kuwi cukul meneh. Mula nek wantri manut aku lu wong mati mangane wirang. Oh ya kok. Ha iya. Kowe bali wirang ora iso nggawa para Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada. Isin ta kowe? Isin. Kuwi kok mbok wis kelet pirang taun kene ana tangga teparu. Alah Petruk biyen tau dikongkon bapakne ra iso ngrampungi gawe. Kowe lara atimu. Isin. Mula nek menurut aku lu wong mati. Nek mati Aja sumelang, mati iki dipirang 3 perkara kok. apa wae? Mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama. Mati utama iki matine wong labuh bebener. Wis mati utama, pokoke nglabuhi bebener. Kuwi mati utama, kuwi cinadang swarga pethuke widodari. Oh iya kok. Mati madya ki disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka gumantung perbuatane ning alam donya. Nek mati nesta, Matine wong lalu. Kuwi ora entuk papan, ora entuk ditampa Gusti sukmane ngramyang manggone ngebuk, manggone kayu, watu, pendak malam Jemah Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. oh iya. Mula nek cara aku mbangane mulih terus kae terus. Iya kok. Nek teruske pokoke aku matine mati. Nesta. Utama Dik. Kleru kata-kataku. Ya. Mati Utama rasa kuwatir. ngono ya Le. Kok ngapa? Kowe majuani ra kok. Wah, aku cecok ora. Nah, aku trima ora mati apa-apa. Ora mati-mati, ora mati utama, ora mati nesta. Terus pengenmu Hidup. Nek kowe kepengin nglakoni mati utama ya lakonono. Ning nek cara aku wong sing dikongkon kowe aku ane pengikut. Wis. Ki Gong, dompetku iki kekno bojoku. Terus Aku pamit no sisan nek ora bari 3 dina kok nyelameti tekan 1000, berarti aku mati. wis ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong tak niati nglabuhi bapak kok. Sip ngono kuwi sing tak karepake. Kok nek pomo kowe mati ora remuk, isi ana kuwandane, Kukupen kuandaku ya Gong. Dirukti sak tataning panembah. di kan ya buntel sarung ya. Wus. Mori kok ya. Heeh. Ning nek kowe remuk, Wis rasah digoleki, pokoke aku dianggep mati ngono wae. ya Karo pesen kendaraanku L300 kae. Dol. kae mesine trontrong ta, Tru? Heeh. Papayu. Wis pokoke disadol-dol engko dienggo ngragat anakku sekolah. Oh iya, Soale iki arep semes-semesan. apa Tru? Kuwi lho, akhir pelajaran lho. Semesteran. Semes-semesan. Oh, semesteran. Wis Karo titip bojoku ya. Oke. Dijapi ra? Rasah. Kok niate dijapi ora. Aku ya rada sir. Iki senengane sapa-sapa kon lho. Arep ngalup sak penake dhewe. Karo golekno gaman, Gong. Oke. Yo. Kok graji iki piye? Apa? Bendo, Oh ya. Polinggis. Oke. Ya. Maju ana, Tru. Tak dongak-dongake wis lepas opanane jembara kubure.
dengkulmu mlocot ora. Wong-karuan aku mati kok. Wah, musuh Nenggala ya sida modar tenan kowe. Ayo, Amo Suramarata, Jawrata imbang yen padha-padha. Iki bendoku Sinuwun Mandura ajangi cembar legane atiku. Wah! Lho, wah Petruk nyoto pancen kendel tenan. Petruk pancen kendel tenan. Wani napai kridaning Nata Mantura Prabu Baladewa. Monggo aku nggawa Kyai Nenggala. Aku nggawa Kyai Nenggala. Iki pusaka negara Mantura. Wis ora usah ngomong. Mak bengok ora. Petruk teng mriki wis wago tekaning mati. Wah, dalah wis dalah apa? Nyatane wani-wani tenan to. Iki Kyai Nenggala, amake Gunung Jugruk Segara Asat. Lho lah, iki tau nggo nyolong degan ping 3 ragonangan. Yo. Padha ambuhe. Wah, dalah. Sayange marang Nata Mantura Prabu Baladewa. Sayange cek marang Nata Mantura Prabu Baladewa. Petruk Taman Nenggala jeblok dadamu. Mantap. Bala Pandhawa ya gumulung mangung siring sata Kurawa kambah ongke Surukati sewu-sewu karapatanipun ingkang raka dadah wadana Yayi. Dene kula ngantos boten saged angendhakaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Wekasan Koko Prabu Mandura mentala ninggaraken Petruk Kanthong Bolong. Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Yayi. Kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah dene kula ngantos mentala ngindhangaken Petruk Kanthong Bolong. Krana Petruk sajaipun sampun ngina dhateng pun Baladewa. Petruk saya ngilani dhateng Nata Mantura Prabu Baladewa. Wekasan Petruk kula tamani Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Koko Prabu wonten dawuh. Mestinipun boten mekaten lampahan ingkang kedah kelampah jernyatanipun Petruk menika tasih pana kawan paduka piyambak. Petruk menika estunipun namung keladuk gecul. Remen ulah sembranan dhateng sinten kemawon miwa dene paduka. Teka lajeng tumuli duka kados mekaten wekasan ngantos boten saged dipun selaki. Paduka Koko Prabu Mentala ngindhangaken kaliyan Petruk Kanthong Bolong. Nggih, kula nyuwun pangapunten Yayi. Menawi para Pandhawa mboten dados menapa namung sakmangke kuwatosing manahipun ingkang rayi ngamarta menawi Kyai Semar ngertosa lampahan menika tumuli murina sinten ingkang saged angendhakaken kamurkanipun Kyai Badranaya. Kula suwun maduka Kanjeng Koko Prabu keparenga sakmangke paring pepadhang dhateng lampahan menika. Yayi, kula wonten dawuh samangke ngaten kemawon. Panci kalepatan menika dumunung dhateng kersanipun Koko Prabu Mandura. Nanging kula ugi kedah tanggel jawab jernyatanipun kula ingkang dipun belani dening Koko Prabu Baladewa. Kula suwun maduka Yayi Prabu keparenga amaringaken pustaka Jamus Klima Sada dhateng ingkang Raka Indrawati. Mangke menawi pusaka menika sampun kula ginakaken maluyakaken negari Indrawati satemah waluya Nirmala Temah Jati Jati Temah Mulya.
wangsul kados wingi uni. Tumuli pusaka badhe kula kunduraken lan kula ingkang badhe budidaya ngupadi dhateng Petruk Kantong Bolong. Koko Prabu pangandika paduka menika menapa kepara saestu? Menapa kula nate dura kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa? Kula kinten kula mboten nate dura kaliyan menapa ing sampun kula aturaken. Menawi tetila mekaten Koko Prabu dinten sak mangke monggo pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kula aturi nampi. Nanging menawi sak mangke Koko Prabu sampun kepareng-paring pepadhang tumraping negari Ndrawati sarana pustaka. Tumuli kula aturi ngunduraken wonten negari Ngamarta badhe kula boyong dhateng Karang Kadempel. Lan Koko Prabu ingkang sagah ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk? Inggih, kula sagah Yayi matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging tumuli kaparingna Koko Prabu kaputusan lenggah wong negari Ngamarta lan rumiyin. Gosek to. Kok aku tok kon lenggah ning negara Ngamarta ki njur nalare piye mongko aku kuwi nderekke Si Adi Prabu ning negara Ngamarta. Sampun ngantos sak mangke Yayi Prabu Darma Kusuma menika mboten pitados kaliyan ingkang Raka Indrawati. Koko Prabu kula anggep dados tanggelan sekedhik kemawon. Mangke menawi sampun padhang lelaman negari Ndrawati, tumuli kula wangsul ngunduraken pusaka nganti Koko Prabu kondur dhateng negari Mandura. Ngono. Inggih. Ya. Yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung kari manut. Yayi tumaturi kula maring-maringaken Koko Prabu sumangga kula aturi nampi Koko Prabu. Tresna sinayang mangkula mintonaken. Dewi Kramanila Samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepe sumimpen lenging kalbu pambukaning warana Setyaki wonten timbalan kok ora kaya adat sabene to Dimas. Monggo adat lupi ingkang wis kelakon pendak-pendak pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta mesti entuk panembrama saka kadang-kadangku para Pandhawa. Yayi Prabu Darmaji Werkudara Janaka mesti padha munjuk atur kanthi memalatse. Nanging kok kaya ora sagedagan iki lah kok padha pating celinguk. Pamantenging paningal kaya ora tajem. Iki eneng apa? Yayi Aji wonten menapa? Werkudara eneng apa? Arjuna maragake matur marapun Kakang eneng apa Dimas? Koko Prabu Baladewa wonten menapa? Bose. Sing kudune takon kuwi pun Kakang. Lho. Nalaripun. Lho. Lagi wayahe Prabu Ndrawati ki mboyong mustaka Jamus Klimasada dikanthi marang Raja Ndrawati. Aturmu marapun Kakang yen negara Ndrawati ke Taman Pegebluk bisane waluya nirmala Temajati yen tinumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Nganti pun Kakang geger karo Petruk tak tamani nenggala kontal kaprapal kendang kaprasoda. Yayi Prabu mboyong pustaka Jamus Klimasada yen wis paripurna bakal ngupaya Petruk. Lah kok iki urung ana tulung kedheping paningal wis bali meneh ning negara Ngamarta iki sirmu piye? Ngaten to? Iya.
Setyaki wonten dawuh. Wis kecandak Dimas. Tegesipun kados pundi? Iki eneng Surya kembar. Dawuh paduka kados pundi? Yen Siadi urung tanggap, mara pirsanana lelakon ingkang bakal kelakon. Kembar paduka. Yayaji kula nuwun sewu. Paripaksa kula mboten munjuk atur kersa paduka Yayaji, Werkudara aku njaluk ngapura yen to pun Kakang ora paring pangandikan kelawan sira Dimas Yodipati. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Mung Siadi ingkang bisa ngresiki marang asmaning Nata Ndarawati Yayi Marata sawangan kanthi netra batin utawa permana jati. Merga ya mung Siadi ingkang kawasa mresani kelawan pun Kakang. Mara gage sawangen sing mboyong mustaka Jawas Limasada ki pun Kakang apa dudu? Sabab Kresna karo Janaka kuwi loro-lorone ngatunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Embane kaya geni lan urupe kaya kembang lan sarine. Sawangen Janaka pun Kakang apa dudu sing mboyong pustaka Jawas Limasada? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Mboten kinten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan Durjana ingkang Membanata Ndarawati tumuli anyidra pustaka Jamus Hyang Jimat Kelimasada. Koko Prabu lelampahan mekaten menika kados pundi? Werkudara, kula ora dudu caping Kresna nanging ngatur adimu Arjuna. Koko Prabu Baladewa, sanes aturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayi pun panengah pun Arjuna ingkang ngendikaken bilih ingkang beta pustaka Jamus Limasada menika sanes ingkang rayi Ndarawati. Gosek to kok udu kowe piye? Monggo blegere mau ya kowe kok kowe ngaku udu kowe. Menika Jarnaka ingkang matur nyatanipun sanes kula Werkudara piye? Percaya apa ora Dimas? Kresna kakangku Werkudara nggone wong utuh panane apa sing tak sawang nganggo mripatku ya sing tak percaya ilange pustaka Jamus Limasada sing gawa Kresna kakangku mula nadyan kowe kanthi aling-aling Janaka ning nyatane sing gawa pustaka Jamus Limasada wujude Kresna kakangku baline pusaka ya saka kowe ora iso nggawa bali pusaka ora sudi aku ngaku kadang tuwa karo kowe. Pikir-pikir Werkudara kuwi wong mloho ning omongane sarwa bener. Arep Yai Prabu Ndarawati ngandhake ento sing mboyong mau dudu Yai Prabu Ndarawati, alasane Janaka sing ngendikake. Ning Baladewa arep nurat karo Werkudara, apa sing tak sawang kuwi sing tak percaya. Aku tekan kene sing nganti Yai Prabu Kresna. Yen kowe ora iso madhange kana negara Ngamarta, isin aku. Isin ora mangan nangkane gabul kulute. Ora suta aku ngaku dulur enom karo kowe Kresna. Wis kaya ngene iki kahanane Arjuna, Koko Prabu lho nyuwun pangapunten wis ora perlu njaluk ngapura. Lelakon ki adile ming dilakoni kasinggihan mekaten. Mbok menawa iki dadi lelakoning Nata Ndarawati. Ya mung aku njaluk Janaka ewang-ewang ana pun Kakang kasinggihan ngestaken dawuh. Ayo tak kanthi tindak dhateng pundi. Eneng karang kadempel. Nyuwun iga waranging Kyai Semar kena ngapa apa negara Ngamarta kok dadi kaya ngene lelakone. Menawi dulu mekaten monggo kula dherekaken Setyaki wonten kowe